Marario. Saudara Sangga Mataning Datuloyo. Katuhan Garajan Rawipun Paman Hari Sengkuni. Kula manggih anak Prabu. Mboten manggihan setunggal menapa sawanipun ingkang abdi kepatihan, kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pabektinipun ingkang abdi kunjuk. Kula tampi dawuh sami-sami. Mugi kasejak no anggen jengan dikongga. Kalu nok-nok sampun boten kirang prayo ginggil. Bopo mreban durno. Sarawu bopo mreban. Katuran Garajan rawu wonten negari Astina. Bopo mreban durno. Aku suara sila bertopo, soal kimbal, semua rantai. Awela. Kula pun ingkir. Tan sampi nanyari kami datang dari sami korswani pun ingkong bokeng suka lima, manggiori dodo ni sekolah. Namun kemarin ngomong ngaturaken, udyo pangastawani pun ingkong bokeng kunjuk mersopati ke anak Prabu Nestina, ngir. Anak Prabu Duryudana. Kula tambia kalio bumbong rau semana. Boten aku kasekitan lo anggen jengan di kula ngga bubu menembahin duno. Oh inge, sampun boten kirang merayuk yang anggen kula ngapian terong sopatu ke anak Prabu Nestina. Karto marmu, perayukan nunggu lo ngadet ngasani pun ngakang. Hau lo diwaji. Sampun boten kirang merayuk di pisuani pun ingin ngabdi pun karto marmu. Tatanan perwati bulu jengan dan ngkutu saur manu. Jenengi misut diombak barake wikati ning pasti wakan. Hau lo nun. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Paman Haryo, tuwin bapa menawi durna. Biaripun dinten samangke boten wonten para sepuh ing kula caketaken wonten madyaning Datuloyo kejawi namung dika kekalih. Krana saking pangraosipun ingkang putra Ngastina. Ingkang saestu lahir batur sanggenipun Hanyang Kuyung adhekipun Duryudana. Nadyan kathah sanggaring para sepuh, kathah sanggaring para priya luhur, priyantun luhur, ingkang sami lenggah wonten negari Ngastina. Nanging tumrap Duryudana, inggih namung bapa Durna, tuwin paman Sengkuni, ingkang saestu lahir batos. Tetunggalan manunggal kaliyan pangraosipun ingkang putra Ngastina. Mila ingkang saking mriku, apan sampun kula kajengaken dinten samangke namung jengandika kekalih. Ingkang badhe kula kanthi ngrembak dhateng kawontenan negari Ngastina. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Mboten sonto manahipun ing abdi kepatihan pun ingkang paman rasa jener. Daya-daya kula menika mangertosi, tuwin daya-daya kula menika mirengaken dhateng menapa to. Sababipun dene paduka ngawontenaken pasiwakan ingkang benih kan adat ingkang sampun. Semanten iki ingkang bapa ing suka lima nggih. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prating negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi namung. Midhangetaken sabda pangandika paduka lan wonten perkawis manapa dene paduka anak Prabu Duryudana nempaken sanggaripun para sepuh mliginipun ingkang bapa ing sekolah lima tuwin ing paman Haryo Sengkuni ingkang pamaning kula sa jenar. Paman mboten kados ingkang kula raosaken dinten samangke. Pak ngraos kula raosaken raos durga mangsa-mangsa kumesar salebeté manahipun ingkang putra Ngastina melang-melang manah kula kadidéné ninggal jabang wonten tepining Balumbang. Lairipun kados pundi dina anak Prabu paring dawuh mekaten sabta hari kepengker wancinipun anggara kasih kula nyumpena jebul pasumeran ingkang kula lampahi dumugi dinten samangké tansah bebito dhateng manahipun ingkang putra Ngastina. Pasung pernah menapa dene paduka ngantos nglempaken para sepuh nggih. Nalika semanten boten kanthi kanyono-nyono negari Ngastina kados keblabak wujudipun banjir bandhang ingkang tanpa sangkan. Saya elok malih sareng kula taliti langkung merpati jebul banjir menika kala wau boten mujudaken wujuding toya nanging wujuding rah utawi getih ingkang saged angindhangaken dampar negari Ngastina. Pawan nadyan kula kipataken mboten saged ical saking manah kula rinten pantaraning dalu tansah bebido wonten paningalipun ingkang putra Ngastina. Kula nyuwun dawuh saking para sepuh ingkang pono babagan pasumenan impen menika kala wau werdinipun menapa sae menapa awon tumraping negari Ngastina paman kula sejenar.
nyawa-nyawa jimatku longgir. Kula nuwun sewu. Menawi babakan impen menika kula nyuwun pangapunten. Ingkang bapa menika kapatah menika dados patih. Patih menika nuwun sewu menika dados wakiling nata. Menawi babakan ngrembak perkawis tata rakiting para kawula, tata rakiting raja. Kula menika sagah pinasrahan inggih menika pakaryan menapa kemawon ing wonten gandheng cenengipun kalawan ingkang sampun kula aturaken. Nanging kula nuwun sewu nggih menawi babakan impen menika menika pakaryanipun pujangga. Wondene pujangga regane Sutina menika inggih menika Kakang Perembahan Durna. Kula kinten Kakang Perembahan Durna menika saged merdekaken babakan pasumbenan menika kala wau. Durna mboten dawuh nggih. Putra sampun nidhangan kula pitados satunipun ingkang putra ing Astina Pundiridana. Oh nggih, nggih. Babakan pasumbenan ingkang linampan dhateng ingkang putra Pundiridana. Lha nuwun sewu, Ger. Nadan menika namung gugon Tuhan parandene. Tumrapipun para sepuh sampun sami dipun cepengi babakan impen menika kala wau. Miturut ingkang bapa ing Suka Lima nuhoni panjenenganipun para sepuh impen menika kapiran dados tigang perkawis inggih menika Titiyoni, Gondoyoni, lan Puspa Tajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih impen werni tiga inggih Titiyoni. Titiyoni menika wancinipun tabuh sedasa dalu dumugi tabuh kalih welas dalu. Menika namung tiyang ketonto tersipun tiyang gadahi kepinginan nanging dereng saged lampahan atas saben sok binata wonten madyaning pasumpenan. Menika mboten wonten perdinipun menapa-menapa. Lajeng Gondoyoni. Gondoyoni menika tabuh kalih welas dumugi tabuh kalih dalu. Menika impen ingkang pancen kedah linampahan dening tiyang ingkang nedhengipun nendra tersipun. Tiyang menika menawi nglampahi nendra mongko boten nglampahi ngimpi ingkang tabuh kalih welas dumugi tabuh kalih dalu menika tersipun tiyang menika sampun nglampahi mati suri. Mekaten. Nggih, nggih. Lho menika saya susah dipun gujeg iki, Pak. Nggih. Menika ngelmu sampun ngantos dipun anggap enteng. Oh, nggih. Lajeng Titiyoni Gondoyoni Puspa Tajem. Ah, Puspa Tajem menika bener kan Purwa Kajang. Menika Purwa Tajem menika impen Purwa Kajang menika ula. Ah, nggih, nggih. Menika wancinipun. Wancinipun menika tabuh kalih dalu dumugi tabuh sekawan meh lari pagi. Oh, iya. Menika werdinipun. Iman ingkang wonten werdinipun menika wanci Puspa Tajem. Iman wonten werdinipun menika wanci Puspa Tajem. Monggo ngendikan para sepuh menika adat saben impen menika sok kuwalik. Kuwalik tegesipun, kuwalik tegese nek impene elek menika bakal dadi apik, nek impene apik menika bakal dadi elek. Contohipun, upami kula menika ngimpi ploso jendar menika kobong tegesipun kepancen ploso jendar menika badhe nampi rejeki ingkang tumpuk mati timbun-timbun. Kosa wangsulipun menawi ploso jenar kepatihan menika gadah kula impekaken gadah damel ewet ageng-agengan menika tegesipun ploso jenar menika badhe peteng kepatihan menika badhe kedatengan Mas Ibu. Napa? Napa niku lho? Musib. Ah, musibah. Mas Ibu. Niku tegese dadi wolak-walik. Upaminipun kula ngimpi angen adipati menika sedo menika tersipun panjenengan badhe pikantuk rejeki ing kathah utawi badhe panjang yuswa. Oh. Nek panjenengan menika kula impekaken dadi manten. Upaminipun menika dherekipun para sepuh menika badhe cepak bilahipun kami badhe nandang kacilakan. Jebul impen menika wonten werdine dhewe-dhewe. Ngoten nggih, Pak, ngoten. Wong loro diimpekke loro menika ya bakal apik. Bakal sehat. Berkapian. Nggih. Niku nek wong nandang lara, dadi impen menika kualik. Kadang menapa sampun paduka lampahi menika nggih, banjir bandang ngantos ngendhangaken dampar kencana. Mongko banjir ora wujud banyu, ning wujud getih. Lho, menika sampun cetha. Nek banjir menika Mas Ibu, musibah, musibah. Menika tersipun negari Ngastina menika badhe pikantuk barokah saka panguwasane Gusti Allah Kang Jagat. Rama katen bubutuna. Inggih, inggih tentu mekaten. Langkung-langkung rah. Rah menika werninipun abrit. Mongko werni menika ingkang sae piyambak abrit. Lho, ora ngono Kakang Duna. Werna kabeh iki apik.
rame ngabang to. Abang niku rene-rene dipun medeni dening sinten kemawon. Kok iso ngoten? Lho, sampeyan nunggah monten nek ana apa-apa mesti mandeg. Nek rajang cekal polisi nang ya. Niku lak stopan gantung. Tapi lek sepolan gantung. Patih kok kuma. Patih kok ngani kok stopan gantung. Ngoten nggih Kakang. Nggih, dados. Nuwun sewu nggih, menawi paduka menika menggal babagan iman menika kala wau sampun ngantos dipun penggalih kelebet, sampun ngantos dipun penggalih kelebet. Iman niku menjenengan paling menika badhe nuwuhaken kesaenan tumrap negari Ngastina. Badhe nuwuhaken kesaenan tumrap negari Ngastina. Nuwun sewu, Kang. Monggo sing kula mirengke ngendikaning para sepuh menika nyebutaken nek impen kok banjir niku elek. Sing ngendika sapa? Cina ada siapa? Sani ini dioncai merdini mawan. Niki lah sewangi loh, lah kok dirusapin naik di wilayah gunungan. Merdini pun loh, betul apa apa, betul apa apa. Merdini mawan, lo tak takon. Banjir niku asalnya sekolah apa? Banjir niku asalnya sekolah apa? Sekolah apa? Sekolah banyu. Sekolah banyu sani lo tak takon. Apa mau ngurip dengan alam padang? Tertukulan, menungso, kewan, mereka orang butuh hake banyu. Gak butuh hake. Nah, terusnya banyu mereka sangkan paraning penguripan. Oh, ngoten. Banyu mereka sangkan paraning penguripan. Mula sapa wong urip ning alam padang, tetukulan, satu kewan kabeh butuhake banyu. Mula nek ana impen banjir, mereka tegesipun badhe subur makmur gemah ripah loh jinawi. Oh. Ning kok wujude getih. Banyu sing abang. Getih mereka banyu sing abang. Wis loh jinawi tur gemah ripah bakane negara Sri mereka negara sing diudeni. Oh. Ora ana sing paramuka sing wani midake sikil ning kaprawantos negara Ngastina. Ora ana paramuka sing wani ngraman negara Ngastina. Lho, menika, menika nggih. Tumrap kula werdinipun ngaten menika. Dados panjenengan sampun ngantos kuatos. Bab perkasimen menika sampun ngantos dipun penggali kelebet. Sampun ngantos dipun penggali kelebet. Panjenengan kedah nuwun sewu dipun penggali ke Melombo. Satitahipun kemawon. Mergi pakaryanipun Arendra menika mboten namung gagas impen. Nek kudu gagas kawontenanipun para kawula lan kawontenanipun negari Ngastina. Menika langkung prayogi, Nger. Sidhem jroning pasewakan wadukung tanpa sabawa. Kaprapan tening sang Nalendra Tama mangu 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 nengi lirku sing tuku cipta Perputi Mantana raras Perputi Mantana raras Ucapkan carito nalika semanten dari pari pono sampai bawah jono kasarin nyombat jarmacan dan ketepian minyak sagung kang samnya sumiwa minggah matanin katul yuk kejawi haro putro sukolimo bambang suwoto minggem gertek bertek akadyo kakyat kang samnya bulan Ngandika duhari ning Sunwerkutara duhari ning Sunwerkutara
Suwotomo melayu-melayu tanpa dinimbangan kowe munggah datu ing negara Ngastina. Suwotomo ana apa? Mestine ora usah kowe ing munggah ning datu ya jer pangkatmu kuwi ming tukang ladi kalon Pangeran Pati lah kok wani munggah ning datu ya negara Ngastina. Anakku Suwotomo ana apa? Ana apa Suwotomo? Lawe sak keke meja. Menyusul bapak ngapa Suwotomo? Nyuwun mapunten. Sewisa kalepatanipun abdi tadhawatono sinuwun. Kula kagem matur ingkang terwaca. Mboten kanthi kanyono-nyono. Nalika kula jati tapelwates negari Ngastina dumadakan. Sang katebian katingal menawi mboten lintuk paningalipun ingkang abdipun Suwotomo ingkang manguwuh-uwuh nedhi ambedah negari Ngastina. Inggih menika putra ing Jodipati, inggih menika pun Raden Antasena ingkang wantun nedya ngraman negari Ngastina, nedya anjungke kawibawan paduka Gusti kula ingkang suwun ing Ngastina. Kula semanggaken babagan perkawis menika kemaring ingkang ngabdi luwengser saking pasiban paduka Gusti kula ingkang suwun. Kagat risang kapirang ngurinangkul kinembet-kembet dosang reknaning bawono. Oh, apa dari yo? Wonten jauh. Suatu matur menawi untuk si nolotio lama negari Ngastina. Iya, dalam buat menawi menikah, numusi pun impen ger. Kakang Durna piye impen sampian numus, utawa impen sampian nekani jebul gede menika kala mau pralambange si Antasena. Bakan, bakan. Menika namung godha, namung godha. Cerong ngene iki ngunasan Pak Godam niku ngaten nika. Memang saiki kok pendhita kok omong kok sapi naik dhewe. Bodolo paman sing menika semangga kerahipun nyepeng Antasena jogan gawe klinik negara Ngastina. Ingine sare. Iki mamen ya. Antasena kowe kudu nglakoni tapa ngrame jumbo kelawan apa sing wis tak lakoni saiki lan tak sandang saiki jejering titah ingkang dugal kewarisan ingkang beda karo titah-titah liyane. Aku entuk kewajiban supaya benerke wong sing kleru jejeke wong sing bengkok sarta gawe tentrem jagat saisine. Monggo bareng aku tangi gregah ana ing gumana musik ana ing paningalku jaba amung negara Ngastina. Negara Ngastina iki biyen diasta dening Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana
dadi negara sing becik, dadi negara sing apik barang saiki diasta dening Siwa Duryudana ingkang nayakane pambeking Angkara budine Candala klebu nalendrane. Mestina dadi praja ingkang ora becik, mestina dadi praja sing ora apik. Mestina dadi praja sing kondang dadi tok sumbring Angkara murka, mula tak niati nggon kutapa ngrame kudu benerke wong sing kang kleru. Wis tak rewangi aku bengok-bengok nantang karo wong Lesdina iki mesti kepireng karo Nalindra Lesdina lan Ayoko-ayoko Lesdina entenane kene. Yen pancen ora iso didandani, ora iso dikandani, ora iso dibenerke, aja klakon dosa. Aku dhewe sing arep bedah guru sini. Ngayuto kebabawatnya bener bawatnya bentar kebabaknya mungkin ngaloko om antasena simbah pati iya aku tak takon karo kowe jane karemu apa kowe kok bengok-bengok nantang karo wong Astina Bloko Suta Mbah ora tak kalang-kalang rembuku aku entuk dawing dewa aku entuk dawing jawata ki nen benerke barang sing luput njejeke barang sing bengkong sarta aku ngelingke wong kang watak Angkara Budi Candala mula kang saka kuwi sing tak tuju dudu praja ngendi-endi mung praja Astina ingkang pancen dadi kedhung-kedhunge wong Angkara kedhung-kedhunge wong sing tumindak elek. Mula tekan aku ning papan kene aku niat bener ke karo pakarti ning wong tuaku Basa Sata Krawa nek gelem ewadene ora gelem tak benerke nuwun sewu nek aku manggo cara sing kasar lah dalah pancen bener omongane Satama yen Antasena bakal ngraman negara ing Ngastina nggih ajeng nganti katumpet rangketen bocah sing soroh nyawa iki Antasena gelem balik pecah siramu kene Pak Deswanto mana arep melu-melu perkara iki. Thank you.
jetan peluang kowe kelapan tegolo kestino pacoy wak juga iku alisan jenan Pakde Durmagati nek kena tak kandhani sarta kowe luput saka nggonku ngajar karo Pakde-pakde Kurawa kowe saiki rasa melu-melu ora rasa melu-melu tentrem sarta sehat awakmu nek melu-melu ana wong tuwa lak sabete ngebuk pritil awake Ora jadi apa kamu? Diatku piye le? Diatku piye karbu kepiye? Pindho kumbang ngajaping kawang susu angin ngendi kone om Toti kok katur ya mbak? Iya kasihnya tak campa maju neng keperangan medok ke arah putu mar ngopo kon karo kowe Antasena dasi dasarmu apa jane? Lah kok dadi arep mbedhan negara Ngastina? Nek aku ora arep mbedhan negara Ngastina, aku ora milik negara. Aku ora milik kamukten, aku ora duwe ora milik pangkat derajat. Ning pancen aku diutus dening para Jawata lumantar swara sing dumeling ana ing Karna. Antasena gandeng dadi wong sing nggal kualisan. Mula aku didhawuhi supaya nentremke jagat raya. Aku didhawuhi supaya tapa ngrame. Apa ngrame iki benerke barang sing luput, jejeke barang sing bengkong. Sarta kudu ngelingke wong sing wis tumindak luput. Mung aku terus kaya dene duwe kewajiban gawe tentreming jagat raya. Monggo tak sawang wong Ngastina kuwi pakartine elek kabeh. Coba aku tak takon saiki, endi wong Ngastina ana sing apik? Aku tak takon sapa? Sebuna. Oh, ana wae. Sapa? Ora ana. Ana kok ora ana iki piye? Wis dadi karepku, mulo nek simbah manut karo aku, kene nyawiji karo aku tetunggalan karo aku slamet. Tegese piye kok slamet? Ora bakal tak pulosoro. Piye aku ora gelem nyawiji karo kowe? Manut aku tak pulosoro. Dadi pendhita sing apik, dadi pendhita sing becik, nyawiji karo aku, dadi pendhita sing bener-bener suci lahir batine. Jumbo karo serban lan kedungu. Misi-misi lho mbah sampean iki pendhita kondang serban ketemu putih ning atimu ora jumbo karo latimu atimu ora jumbo karo pakartimu tetel kabrahmananmu putihmu mung serban karo kethu ning atimu lecek gedhoane ora bakal dibasa karo wong apa lemu arep dadi pendhita kuwi ngawulo karo bondo donya ya apa lemu arep dadi pendhita kuwi ngawulo karo derajat pangkat simbah kudu eling simbah kudu eling yen to derajat pangkat kuwi ning sandangane kadonyan kuwi sandangane lair ning kabrahmananmu kuwi sok bakal ditakokake nalika kowe sowan marang pawasaning Hyang Mahanasa ya Sang Hyang Suci endi suci ning lair batinmu endi suci ning serban lan ketumu nek ora suci ora katon sarta ora iso mbuktekke wis cekelane cekelana omongane Antasena iki arpa kowe dadi wong suci, arpa kowe dadi pendhita, arpa kowe dadi resi, arpa kowe serdamu putih, kedungu putih, ning pakartimu sak ngisore dramaan, kowe bakal dadi intiping neraka jahanam, malah luwih rekoso mbane Antasena. Iku bareng aku rumusu akaramu sing kaya ngono ibarate Durna saiki wis ngiwa terus tumindake ning bareng aku rumusu akaramu lha kok dadi aku iso eling Purwadasena aku ki abot uripku nggawa kewajiban menawa dadi pendhita ning sasuwene iki kok dadi pendhita ki menawa lamisan mergo pangartiku tansah
Dombari pati soto kurawa wonten sing aku piye aku kudu piye? Sabar, Pak, sabar. Gusti Maha Tresna. No? Iya. Maha Pangapura. Dadi nek kowe rumangsa dosa ning alam padhang iki, sauren. Sauren nggon mutu tindak dosa. Tegese kowe utang kowe kudu nyaur. Nek cara aku apa sing wis tak lakoni iki aja mbok lakoni meneh. Ning saiki dandani karo lelakonmu. No? Kowe tau tate natoni wong mau paranono. Kowe jaluk ngapura rumangsa luput. Kowe tau tate nabok wong nyuwuna pangapura. Kowe tau tate tu mindah sing ala. Kecak iki buangan bali tu mindah sing becik, bali tu mindah sing apik. Iya, Nasen, aku dadi elingan Nasen. Aku seneng, Mbah. Nek kowe iso eling Purwodasina. Sing jeneng pendhita kuwi ora mung nentremke jagat, ning gawe ayeme wong sak jagat, gawe tentreme wong sak jagat. Aja malah kowe urup-urup, aja malah kowe ngrincipi carang papak ngurupi kono ngurupi kene supaya tumindak sing ora apik. Kanthi dasar agama kuwi ora apik. Iya. Sembune kae wong ala, sembune kae wong elek. Kae sing ngrincipi carang papak ngicuk-icuk tumindak Allah, Pak Dipadiku para soto Kurawa. Ha? Klebu sampean. Sampean iki ora rumangsa apa? Biyen sampean iki dadi pendhita apik, ning bareng srawung sempuni dadi pendhita elek. Acarane nek supaya dadi pendhita sing apik meneh ya sing gawe elek mau kudu diajar. Wah, mati sempuni. Teka-teka kak njurnyen kiwing karepe pripun? Dipati nyuwun pangapunten ya Dik, sing dadi pangapuramu ya Dipati. Kakang Durna kersane pripun? Mboten wonten kersane apa-apa. Lah sampean kok sajake bali mriki kok banter banget le mlayu. Sampeyan mangkali gelem anut kae kula napa mboten? Manut pripun? Sampeyan gelem tumindak apik napa mboten? Lho, niki perkarane napa? Ora ana perkara apa-apa. Mangwangsulan. Gelem tumindak apik apa ora? Lho niki perkarane napa? Gelem tumindak apik apa ora? Niki sepatu kula rega 7,5. Ning pakune entek 500.000. Iku gajul wong iso tatu orang ranjang. Sampeyan kersane pripun? Ora gelem tumindak apik Durna. Kakang Durna kok kowe kok mental. Ora mental apa? Salah. Sampeyan kok kaya ngono. Ora sadar tak mingung, ya mingung ora. Antasena piye, Bang? Aku diajar karo Kakang Durna pancen aku sing njaluk. Kakang Durna kok melu Antasena. Melu, nek pengen munggah swarga. Apa sing duwe swarga iki Antasena? Ning Antasena dadi jaran. Mergo aku wis sasuwene iki aku wis kleru dadi pendhita sing tasang raja iki tumindak sing elek, tumindak sing ora prayoga.
Mula wis ora ana gunane ane serban ketuku putih yen tumindakku tancamu bau bakat tenteman. Tumindakku tancah. Gawe kapitulane riyen wis ora ana gunane aku lek nganggo sandangan kaya ngene iki, lek nganggo sarung kaya ngene iki. Mula aku eling, Dik Pate. Aku eling aku biyen teko ning Kajo iki dadi berita sing awe dadi berita becik mergo sawo karo sampean. Kula mang jlomprong, jlomproke. Kula mang jorok-joroke supaya tumindak sing elek. Kanti bawatan lulus entuk derajat pangkat saka anak Prabu Tirtana. Oh, kabramane bukan tono ora dituku karo derajat lan pangkat. Gila. Bener, Mbak. Heeh, 100. Iya. Mbak. Wonten dawu. Ora usah basa ngaku putumu kok. Iya piye, Nggir. Aku iso malih paningali Begawan Durna saka pendhita sing sasar susul tumindake dadi berita sing apik. Lah saiki aku tak taren karo kowe, kowe gelem dadi patih sing apik apa ora? Dipun menapak menapakna, ora usah basa dikapak-kapakna. Mbahmu iki wis elek. Ning nuwun sewu, luwung saka elek dadi apik timbangane saka apik dadi elek. Kuwi lho prayoga. Akeh nom-noman sing biyen jaman nom-nomane tumindake maling begal ngecu ning bareng tuane dadi panata agama tetese dadi tukang siar agama pirang-pirang. Ana sing biyen jaman nom-nomane tengane ngerampok, senengane gawe kabutinan liyan, ning bareng tuwa dadi wong alim, dadi wong suci, dadi wong sing benerke wong tumindak Allah. Kuwi pirang-pirang. Mumpung sampeyan kuwi wis tuwa, sampeyan kuwi carane srengenge wis gumlewang mangulon. Nek sesuk sampeyan iku tekaning pati kepengin arum asmane, ayo bareng-bareng didandani uripe aku sing bakal ndunung-ndunungke. Monia. Iya iya. Ngene tadi mate, kowe karo aku kuwi wis tuwa. Kowe karo aku kuwi wis tuwa. Yang diarani srengenge kuwi wis gumlewang mangulon jelem nek angsa bumi tegese wis bakal tekaning pati. Sok kapan meneh kowe karo aku golek dalan padang. Sok kapan meneh karo aku golek golek kebersihan supaya iso dikusamu gue bakal ngadep depan mawas nidat kamu rojat yang tuh minta yawa dewe kuih hape iso nyaur utangnya yawa dewe itu nom-noman bian tuh minta Allah iso disaur sarono tuh minta becek oh tak kira saya sudah dosanya yawa dewe mengkong gue nombok pau kuman sorosin gawe urup yomik sedih lo terus nikmat pepangat munggah nengah suarkan jati neng yang tansah tuh minta Allah mongkau rauno ini nge oh nikmat aku yuk lakon sasuwe nih gue suan orsani gusti iso dati intipin rokok jahanam bayana tak bayana di selamat rokok ya rani ura jamak-jamak kalau maksanya di selamat rokok kan ura sekojo dari jotosan sesuai gue di selamat kan yang kono gue nganti kaya ngapa wujudnya geni sing jalan ini sewu panas yang geni ngaco pada tau pikir tuh tipatnya senengnya jagati ura sepirwa ini berarti kaya ngomong ngampir ngombe udah mana yang jagati ini berarti kaya jadi ngimpi yang sedih lo sesuai kalau maksanya bakal suan arpa wasanya gusti ngomong isi ada waktu ngomong isi madang rembulane isi jembar karang aneh lo tipatnya. Nelhomso hati. Keringan lakon sing wis tak lakoni rumangsa dosa gedhe. Piro kae kawula sing wis tak piloro mongko tanpa dosa. Piro kae wong wedo sing wis tak kawula tanpa dosa. Kuwi dipikir. Kowe tau ngejak aku to mbiyen? Ayo. Sing wis ya wis, Mbah. Nah. Biyen iki pancen dadi lakon. Nek saiki sampeyan iso tumindak apik, tak kira Gusti ora bakal sare. Mesthi nampa tumindakmu sing apik lan iso nyuda lan dosa-dosane Mbah Pati Sengkuni. Adik Nger. Payah kula kula nyuwun pangapun ten rasa basa. Mboten panjenengan sampun saged malih paningalipun. Kula ingkang badhe tansah basa kaliyan panjenengan. Aku lan jaluk lho, Mbak, pawon ayo bawa tetulung.
Duryudana lana ngandika dhari ning sun Werkudara. Dhari ning sun Werkudara den kaparang. Gagasena, Pakdi Ngastina, Pawararya. Enten dhawuh. Lenggah wonten mriku. Nggih, prasaja kemawon. Menawi dipun tampi kula nyaosaken serat pengunduran diri. Layang pengunduran diri pripun? Wiwit dinten menika kajabela kula dados Patih Ngastina mboten menapa-menapa. Waton kelilanana kula nderekaken inggih menika guru kula Sang Antasena menika. Bawal sampeyan sampun dados ayem. Lajeng rincang kula sinten paman kula jenar. Duruna. Mboten jawuh, Ki. Monggo Ratri Kunduruna kali Sina. Oh, kula kagi sami kaliyan anak Adipati Harya Sengkuni, Ger. Kula tetep badhe nuwun sewu ugi badhe mundur saking mriku dados pujangga negari Sina. Lhoipun kados pundi? Kula tetep badhe nuwun sewu madeg Brahmana merdika kemawon. Malam niki perlu kula badhe nderekaken. Iki menika sampun ngasaget. Malik datang baratos kula, sang guru kula jibriya pun putu kula untuk sinong ger, kula nyiwon dipun leren-leren yang ribut datus pujong ke negari ngesinong ger. Untuk sinong, menungso anggoyo kowe wani Malik paning alik. Pupu paman Sengkuni lan pupu penemban Durna aku lan terima ke kanan iki prabu balik ke paman Hari Sengkuni pupu penemban Durna ngajak biye helak ladeni si Pak Di nek Pak Di nantang karo aku nuwun sewu selagi ne simbah Patih simbah Durna wae sing kasektene aku rangyas karo Ratu Ngastina tak kira isih dhuwur simbah Patih harus simbah Durna wae kalah karo aku apa meneming sampean aku ra jeneng ngias karo kasektening Pak Di Duryudana ning nuwun sewu nek sampean nantang karo aku mengko ana ratu kewilangan ana ratu kewilangan dasar apa kowe iso matur sing kaya mengkono merga saanu pejene dasarku ming enteng wae entenge bab sing endi enteng tembunge ning pancen dilakoni bener nyatane tembung sing apa ora ana ala bakal tumama ning becik lho ngono wae ora ana ala sing bakal tumama ning becik monggo Pak Di wis wantah diarani karo kepala kawula nek ratu ingkang watak angkara Budi Candala monggo aku duwe niat benerke karo tumindake Pak Di dadi nek Pak Di wani karo aku padha karo sampean soroh nyawa sampean soroh pati ora mungkin sampean menang karo aku mergo temune ndi wae wong tumindak becik wong tumindak sing apik kuwi diayomi karo panguasane Gusti. Ngono. Sasuwene iki Pak Di nyekel perintah negara Astina kuwi kanthi perintahan ngibaraté kaya dene tangan besi. Nek mau ora dilaske. Ya ora do ngrasah nyaut-nyaut. Tangan besi pemerintahan dengan kekerasan. Nek ora keras ya gelong. Tangan ditegesi sampean suwiah-wiah karo kawulane sapa sing ora manut karo Ratu Ngastina Prabu Duryudana dipidana. Hak bersuara rakyat kok bungkem. Hak berpendapat rakyat kok bungkem. Ngastina kaya dene panguwasa tunggal ning astane Prabu Duryudana. Kuwi ora apik ngono. Lan monggo sampean tuh tidak semenang-menang. Nek sanak kadang mitra kawuh sedulur tok nomor ke siji nenek kawulo yang kebrayan kawulamu orang karang pradisan orang parden nadian katone bilo tuh merap negoro malah tok paringi widono nenek sana kadang mitro kawulo sunter sentono tuminta elek tuminta olo narisir saku soko
pranatane negara tok apura. Lah kaya ngono kuwi apa apik? Nur sewu lho, Pakde. Sampeyan kuwi nalendra sesembaring para kawula. Tumindako ngayomi marang para kawulamu, tumindako dadi yo pamangku para kawulamu sing jeneng Sang Prabu kuwi tegese batur utawa nglayani karo para kawula, ngono. Dadi lakonana tembung Sang Prabu mau kanthi kowe kuwi dadi baturing para kawula sarta kowe iki isa ngayomi marang para kawula melayani karo rakyatmu kuwi tok layani kanthi becik lan apik aja malah mbok sia-sia makmur lan urane negara kuwi ening tanganing para kawulamu lan alendrane apa sampeyan arep iso gawe makmur negaramu tanpa pambyaturing para kawula ora iso sampeyan ijen sampeyan menungso sampeyan kuwi dudu ponakane sing gawe urip ngono. Terus saiki nek sampeyan tumindak angkara Budi Candala tansah ngendhak marang sakopadane urip ngendhak marang para kawula apa rumangsa sampeyan sampeyan kuwi sesuk ora bakal tekaning pati apa dadi ula brungsungi ya ora kabeh sing kumlip sing rumangkang sing kedurungan kulit daging kenjingan nyawa ning donya iki mesti bakal ketemu karo sing jenenge pepati mongko tekane kaya maling ora kanyono-nyono ayo anjen terkai dal ditekan ya yo sabar kok ya Mestina negara modern kono tegak. Suge. Marat. Suge. Suge banget. Ubang. Tekane pati kaya maling, ora kanthi kanyono-nyono. Sak Pakde lagi lenggah dampar ke Prabon ngerti Gusti ngersake dulu-dulu wis entek tulise ya wis sampean bakal tekan ing pati sampean lagi ngitung duit nang omah mergo sampean ratu oke duwite Gusti parangake mati ya bakal mati panguwasa sampean ora bakal nguri panguwasane sing gawe urip mula sadar mula eling elinge menungso kuwi luwih becik tinimbang wong sing ora iso eling. Ngono. Sampeyan jangkae isih dawa dibanding karo Pakde Sengkuni yuswane isih enom sampeyan. Ngono. Pakde isih dawa yuswane isih akeh wektune supaya njaluk marang Pak Pangwo ngapura marang panguwasane sing gawe urip singkirke rasa memungsuhan karo Pandhawa. Pandhawa iki sedulur. Pandhawa iki adhimu dhewe, kuwi wong tuaku. Kenapa kok sia-sia? Kenapa pendak-pendak tok ancam matine lupute bapakku, lupute makku cilik apa aku tak takon. Apa ganggu negaramu ora to? Negara Ngastina Pinesti besok bakal ana perang gedhe Bratayuda. Tur Pandhawa ora tau ngucik negara Ngastina. Ning mesti tok ancam patine selagine lagi nindake ngancam patine kuwi wis dosa ngrasani kepengin mateni wong lagi dibatin kuwi wis dosa lho Dik wis saiki bayangno dosamu sing tumpuk mati ketika kaya ngono kuwi munya ora nganggo apa bondo negara Ngastina ora cukup negara Ngastina ora cukup suwene uripku tok nggo males kabecikane utawa tok golek kabecikan ora cukup mesti eneng sisa-sisa dosa. Sisa-sisa cinta. Kakang Durna. Adipati. Niki lagi rembug kuwi gati kok senengane nyaru wus ora. Mula aku gelem nuntun Pakde marang dalane bener. Ewa dene Pakde ora gelem tak tuntun. Pakde ora gelem tak
bener ke Pak Dura gentak jejeke monggo aku ora melu-melu ning aku wis ora kainan ngeling karo Pak Di. Kira dene Pak Di sing berkuku utawa ton kepengen mupeni watak sing kaya mengono monggo sekecake. Sesuk sing bakal ngunduh ya sampean dhewe, sing bakal nak sing nandur ya sampean, sing ngunduh ya sampean dudu wong liya Pak Di. Jagat pangestu kurono Losilo Opo Sajrini kilaining menungso sing iso natas kalan melatakaning Duryudana coba mung kowe Losilo ayo le cah bagus lak dadekke ratu nek kesine. Aku niat ngene iki ora kok aku dipamrih dadi ratu blas ora duwe. Aku pengen ngukup ke raja kaya negara Ngastina, ra. Nek ora percaya sampean mang jupuk pusaka bedhan dadane Antasena. Nek nganti onton atiku ki duwe niat kepengin dadi ratu Ngastina, wo aja langgeng uripku. Dadi tebing roko aku gelem. Sumpahku tak sumpahke blat papat segara gunung isine rira wingi sesene karo sing gawe urip. Ora diniat di. Ora penting sing sino ki apa anane. Wis ngene iki aku seneng. Lho, Simbah Pate, Simbah Durna sampean iso nampa gunane Antasena iki aku wis matur nuwun, Bang. Wis matur nuwun. Ngastina bakal kuncara Hanjayeng Pawono. Yen Antasena sing dadi ratu kosek, ratu kuwi eneng syarate, ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Lan ngerti pranataning praja. Monggo aku kuwi wong ora iso basa, wong ora iso ndodhok, wong ora duwe tata krama. Nek ratu kuwi patut sinudarsana dening para kawula. Sak tingkah polahe Narendra kuwi ditulat dening para kawulane. Lho. Nek aku sing dadi ratu terus kok kawula aku ora basa, ora didap. Nyai, kuwi aku ora apik to, ratune ora iso basa, kawulane ora iso basa. Engko ndak nular aku moh. Karang kaya iki tak sandangi dhewe. Karang kaya iki tak lakonane dhewe. Nek saora-orane kuwi dadi pujangga negara Sina. Piye? Saora-orane kuwi dadi pujangga negara Sina, Kuntuna. Mboten dawuh. Nuwun mawonten. Krono agen kula sanget tresna lan anak kula Pranata Sena saged ngemutaken dhateng kula pangkat pujangga bari kula aturaken dhateng Pranata Sena. Ah! Sampeyan sing kata betan derajat pangkate watine dulu resik. Oh iki Ger, lahir batin mulai kelas. Lahir batin ikhlas. Lahir batin ikhlas. Mboten wonten raos gruntel. Mboten wonten, mboten wonten. Mak kula remen Pranata Sena kersa. Manunggal kang basa kula walen dawuh regane Sena. Nek panjang kabeh iki dadi TKT Siwa Duryudana aku saku. Ning syarat siji. Syarat siji apa? Syarat siji aku dadi pujangga, dadi guru ning negara Ngastina. Ning nek aku weruh sampean nayaka pujangga negara Ngastina utawa kawulane eneng sing tumindak elek, eneng sing tumindak ora apik, eneng sing tumindak naisi saka anggere-anggere kautaman, aku sing midono. Ratune tumindak elek, aku sing paling midono. Pati tumindak elek, aku sing paling midono. Durna tumindak elek, aku sing paling midono. Apa ratu sundi? Menika sae. Menika langkah pertama. Suatu saat mangke menika negari sira dados negari ingkang sae. Oh, kula matur, Ger, kula matur. Ayo, tak unggahke jempolno. Tak unggahke marang tandu dadi pujangga negara Ngastina.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Sagu ngarsanipun sesepuh pinisepuh ingkang satu hudhat kinurmatan dateng ngarsanipun kidaleng Sena Nugroho ingkang satuhu kawula hormati dateng ngarsanipun bapak-bapak saking Dinas Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang kawula hormati dateng ngarsanipun pangemban pangbating projo satriane negari Roninje panjenipun Bapak Lurah Bapak Klik Subagio Sarjana Ekonomi lan sedaya perangkatipun perangkat desa munduk ingkang kawula hormati dateng ngarsanipun rencang-rencang pengelola wisata Pintu Langit Dah Romo ingkang kawula hormati lan ugi dateng ngarsanipun Bapak Ibu tamu undangan ingkang boten saged kawula sebat setunggalan setunggalipun ingkang satuhu kawula hormati lan ugi dateng ngarsanipun para bapak ibu para rawuh sedaya ingkang satuhu kawula hormati ugi langkung rumiyin monggo kita dherekaken ngunjakaken raos puji dalah syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat saha kalajengan dumateng kita sedaya sehingga wonten kesempatan wekdal dalu punika kita tasih saged rawuh lenggah wonten ing obyek wisata Pintu Langit Bukit Dah Romo kanthi keadaan sehat wal afiat amin. Boten kesupen selawat wassalam monggo kita kunjukaken dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu awit safangatipun saking dunya dumugi akhirat ing samangke. Allahumma amin. Dateng ngarsanipun ibu bapak ingkang satu kinurmatan nyuwun ngapunten kalau ngadeg sawentawis wonten ngarsa panjenengan sedaya. Awit aurat mudi dawuh saking rincang-rincang pengelola wisata Pintu Langit Dah Romo supados sendiri akan menggah rantanan menipun hadi coro wonten ing wedal dalu punika ana ing samangke ing babilah gen kawula nderekaken awet lekas dumugi pungkas pinanggih kekiranganipun satringipun saking pribadi kula nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kataipun tugap ingkang angka sepindah noninje pambuka hadicara ingkang angka kalih noninje sambutan-sambutan hadicara ingkang angka tiga noninje penyerahan secara simbolis wayang ingkang samangke badhe pun kaaturaken saking kagem kidalang Sena Nugroho hadicara ingkang angka sekawan non inggih samangke panutup ngengeti wedal ingkang sampun tugam dalu monggo acara wonten ing wedal dalu punika enggal pun wiwiti hadicara ingkang angka sepindah non inggih pambuka monggo kita pikak sesarengan kanthi wausan basmalah kanthi kita dherekaken kawula aturaken matur aging panuwun mugi-mugi kanthi wausan basmalah kala wau saged njalari menggah kelancaranipun hadicara pepanggihan wonten ing wedal dalu punika hadicara ingkang angka kalih non inggih sambutan-sambutan sambutan ingkang angka sepindah awit nami panitia penyelenggara wonten ing wedal dalu punika dhateng ngarsanipun Bapak Suwardi wedal sumangga katur sak cekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera kagem kula panjenengan sedaya. Dumateng arsanipun Bapak saking Dinas Pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta sedaya rombongan ingkang kula hormati. Dumateng arsanipun Kidalang Seno Nugroho sedaya rombongan ingkang kula hormati. Dumateng arsanipun pangemban pangembating projo satri negari wonten ing tratah desa Muntuk nun inggih panjenenganipun Bapak Lurah sedaya pamong desa ingkang kula hormati. Dumateng arsanipun Bapak Ketua Koperasi Notawono Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang kula hormati. Dumateng arsanipun Bapak Ketua BPD, Bapak Ketua Pengelola Wisata se Kecamatan Delingo ingkang kula hormati. Dumateng rencang-rencang pengurus pengelola wisata Ndahromo ingkang kula hormati. Para rawuh kakung soputri ingkang minulya. Langkur rumiyin monggo sareng-sareng manjataken puji lan syukur dhateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang wonten ing dalu menika tansah maringaken mapinten-pinten kenikmatan dhateng kula panjenengan sami. Sehingga saged makempal lenggah wonten ing lingkungan wisata Pintu Langit Ndahromo. Mugi-mugi estu kanthi rawuhipun Bapak Ibu sami tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam muka temno dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang saestu kula panjenengan sami antu-antu safangatipun. Salajengipun dhateng Bapak Ibu kula hormati, kepareng kula ngadeg sawetawis wonten ngarsa panjenengan sami awit saking panitia utawi pengelola wisata Pintu Langit Ndahromo wonten ing mriki ingkang sepindah ngaturaken sukolan sugeng rawuh dhateng ngarsanipun Bapak Ibu linangkung dhateng ngarsanipun Kidalang Seno Nugroho sedaya rombongan ingkang saestu wonten ing dalu menika sampun rawuh nglenggahi wonten ing wisata Pintu Langit ing mriki. Mugi-mugi estu kanthi rawuhipun bapak-bapak tansah beto barokah khususipun kagem pengembangan wisata Pintu Langit lan sak kiwa tengenipun. Mbok bilih anggenipun nanggapi sae tata palenggan lan samukawisipun saking panitia kathah kalepatanipun estu nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kataipun. Salajengipun dhateng Bapak Ibu ingkang hormati, wonten ing dalu menika mboten wonten acara ingkang sanesipun hiburan utawi paring panglipur dhateng sedaya masyarakat lantaran pentas seni wayang kulit wonten ing dalu menika. Mila saking menika dhateng arsanipun Bapak Ibu warga masyarakat khususipun masyarakat Desa Muntuk, monggo ing samangkih kita resapi, kita midhangetaken, kita pahami menapa ingkang badhe pun tindakaken Kidalang ing samangkih. Wonten ing dalu menika ing samangkih saking panitia nggadahi panyuwunan bilih dalu ing samangkih kasuwun mendhet lelampahan Bagong Duta. Atekesipun ing samangkih kula suwunaken penjabaranipun saking Kidalang. Mila sami menika dhateng arsanipun Bapak Ibu ingkang hormati, kula suwun warga masyarakat terutami ingkang sami mbeta sepeda, kula suwun dipun jagi keamananipun murih pelaksanaan kegiatan pentas seni wonten dalu menika samangke saged lancar awit lekas sehingga pungkas ing samangke. Salajengipun temtu kemawon mboten prayogi menawi kula kathahaken anggen kula matur, namun sepindah malih sumangga ing samangke murih pelaksanaan kegiatan dalu menika saged
lumampah kanthi lancar kula sumangken dhateng ngarsanipun kidalang sedaya rombongan. Kathah lepat kirang nyuwun pangunten akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten kula wau atur sambutan saking ketua panitia penyelenggara kegiatan wonten ing wekdal dalu punika. Ingkang sampun pun aturaken saking panjenipun Bapa Suwardi, saking panjenipun kawula aturaken matur agung panuwun. Hadi joro ingkang salajengipun sambutan ingkang angka kalih sekaligus ing samangke penyerahan secara simbolis wayang. Sambutan salajengipun kita sunakan saking pemerintah desa Desa Munduk, saking panjenipun Bapak Kelik Subagio Sarjana Ekonomi Wedal, semoga katur sak sekapipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Sagung sesepuh bingin sepuh haji sepuh ingkang dahat kenumatan para alim ulama ingkang tansah kula tazimi lan kula dereki pangemban pangbating projo satria negari wonten kukuban kecamatan Telingo Desa Mondo ingkang tansah kenurmatan langkung dumateng kepala dinas pariwisata Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang kula hormati ingkang dipun wakili Bapak Arya selaku Kabid Destinasi Wisata ingkang tansah kinurmatan, Bapak Kepala KPH Mangunan ingkang tansah kinurmatan, Ketua Koperasi Notawono ingkang tansah kinurmatan ugi lan ugi pengelola wisata wonten ing pintu langit Dharma ingkang tansah kinurmatan. Lan ugi mboten kesupen dumateng kidalang Seno Nugroho dalasa sedaya rombongan ingkang tansah kinurmatan. Lan ugi Bapak Ibu sedaya ingkang rawuh wonten titilaksana menika ingkang tansah kinurmatan ugi. Mbok bilih satunipun kula matur monggo sareng-sareng kula dherekaken ngunjaken puji dalah syukur konjuk dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat nikmat kesehatan kawidadan langkung-langkung kesempatan dateng kula panjenengan sami sehingga kula panjenengan sami wonten ing dalu punika saged makempal bermuajah wonten menika papan insyaallah ing samangke mirengaken lan ugi nyaksiaken pagelaran wayang wonten ing kukuban desa Munduk menika. Salawat mewah salam semoga kuluman dengan sami tansah kunjuk datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kuluman dengan sami antu-antu syafaatipun menggah wonten dunya menika langkung-langkung samangke wonten ing yaumul kiamah. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, mbok pilih langsung kemawon kula matur ingkang ngintinipun kawula atas nami pemerintah Desa Munduk ngaturaken agung panuwun awit dinas pariwisata sampun ngawontenaken pagelaran wayang kulit wonten ing dalu punika ingkang mapanipun wonten ing pintu langit Dharma. Lan ugi salajengipun mbok bilih mboten wonten kata ingkang sanes monggo sareng-sareng kula panjenengan sami samangke mirengaken lan ugi
nonton lanugi ing samangkeh mugiya pagelaran wayang menika saged dados tuntunan kula panjenengan sami. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, salajengipun mbok pilih dalu punika sedaya wonten ing wilayah mriki sumangga samangkeh dipun jagi keamanan ketertiban masing-masing sehingga ing samangkeh pagelaran menika saged rancak lancar sedayanipun. Pilih mekaten ingkang saged kula aturaken kathah atur ingkang kirang trep kirang nuju prana kawula atas nami pribadi nyuwun agung pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun kita akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kacang merah putih sok
Mare koten prayot mo semureres eko balik Tetione kandayane tresna purnama sasi kilar-kilaran yang tengah latar hilang lintang di mosti Mas tuku nomor sidem. Abi kena mas tu silat merimbang jagat karono sinan tondo kawesi saning bisono. Sono sinawong nang lopes temas tu tantun lambaing gudo sinan tur tutur. Katilo tulot tulat melap tengbaratio
Winarsita upama pramneskara karana giyanti miyang jaman purwa. Pinarti tameng lalata mangket kapasaran ing Gowita kanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung panggung panggunggung sang Murwengkata sebebiar dumadining wayang purwa. Barakani kondoli narik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen dinarasaya karaos mulat carira hangrasa wani muruhing diri rasa rumangsa rumangsani nirjalma ngilukaca jarwe wacana kup cang carita lho becewus gemelar jroning pakeliran ya iku sejati namriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum Yang Kartika Pinurba Kudrating Kawasa Sahari Ratri Hangi Dri Bawana Purwa Tekeng Dusina Gilir Gemanti Teman Dadi Petanganing Dina Sasi Warsi Windu Kang Sarto Abad Tetukulan Tangkar Tumangkar Kaya Sri Rambun Kaya Jawa Pating Kerembia Dadya Padang Ing Kutu-Kutu Walang Atoga Bulan Bonom Yang Brontoyo Dadya Braan Tanpa Wicalan Padang Trawangan Nari